saha mama ko anjing aduh saha namin salira kegung saha kesepte kabina bina aduh La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Astagfirullahaladzim. Bilang barang lakoni sholat sing 5 waktu, Bu. Asal sering nyebut, sering istighfar. Iku tandane parak karo Gusti Allah. Selawase kiyin endang wangi. Kang Kurasmita aja gawe tersinggung ninggung lanang sing dadi laki nira besengut blilok-ilok keluarga isun biasanya esuk-esuk gawe kena kopi esuk-esuk nawani sarapan priwe maksudnya Bu isun ngawini Bu endang wangi dudu oli sing lampu remang-remang Bu. Kang Kurasmita sanwanjan wong sing paling kemanan saya wong rumah tangga dadekna suarga ning sejorone rumah tangga. Kira-kira wong wadon sering ngebakti, sering ngajeni ing wong lanang. Insyaallah Bu, benjang mundur ning alam dunya suarga jaminanane. Nang apa? Awan bengi mikiraken endang wangi. ampun lali selawase sareng kang uli sugeng dewek juru tulis Tanjung Kertang kang mati bapane Non. sedurunge kula njaluk ampura bok menawa selawase rumah tangga gawe kesel gawe kecewa lan gawe tatu ati ning sampean maklum jare kasingaran manusa panggonane salah lan dosa sareng nok opi kedik sing dorok popot dewek ngaturake matur kesuwun bisane kula kedelenge merengut bae cuek bae setitik kula ku ana pikiran blenak ning sampean kudu Tentang apa Bu? bener ta sampean beli ngerti ku apa pura-pura beli ngerti Dadine kegugu isun ki Bu. kegugu apa pun Rumah tangga sing awik nom sekang pada tuane. alon-alon karewaton bagi alon asal aja ya justru ning lebah kien bapane arepan beli jujur mas sampean ku lagi enom arep beli bener mas sampean ku lagi enom kok kenang apa barang tua sampean beli bener aja dipangan dewek bae si bapane
Singaran wong wadon kan pada pengen weruh. Jareka kuncine wong rumah tangga iwal kejabak lawan kejujuran. Baka wong lanange ora jujur, selawase gaya tukar bae jogrek bae. Bos Mangga Dua, mamaku Sopian, mamaku wong Cilege. Singaran kekuranganku bu kudu memaklumi. Maksudnya? Ora ina isun kita tanggung jawab gede ngempani anak keluarga. Gambarakene laut bu, laut banyune ndeke Gustolo, tapi anak sate. Selama kian karo ibu rumah tangga donge tua, pribasane hari kelanti madurung ora bu. Bener-bener pelingan. Aturaken matur kasuwun Kang Kurasmita sareng anak putune Kang Kuwong. Kolane sareng anak puput sing duwe Kalimantan. Acara Mulane wong uripku beda duit, akeh duit kudu angger. Bakal akeh duit segala-gala dipeti. Ya nggal dina wong nagih. Kini kene bu bakal beli gablek duit ki. Rongo kena bapane. Dudu masalah soal sandang kelawan pangan. Tak akui sandangan beli kalah karo batur. Mangan ya wareg paribasane arep pengen sing model apa. Ya iya. Tapi kian ki bakal sampean durung jelas, bakal sampean pengen weruh. Ayo arep nutusi beli-beli siramake. Oh, durung apa-apa. Wong rumah tangga wis pada tuane sebenarnya mau selaka demen gini bu. Tinggal kari melase aja masih nutusi beli-beli sirake ngisun ki. Ih, sampean nuduh-nuduh priwet. Durung gak durung kita ku ngomong bapane. Ya, Bu. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Kita sayang bae dadi laki ya. Mulane kita barangkin beli petani ngomahku konang sirap bae. Nang apa kita neko? Tekan ngomah kandane awite bener suwe-suwene tukar. Ih, dudu bae kula ku pengen tukar bapane. Cuman sing pentak obrolaken karo sampean ki. Rongokaken. Tanah warisane Endang Wangi ka akeh ora. Berhektar-hektar ning Sindang Kasih ka sing dititipaken ning Ki Arya Setaka. Disewane aja dipangan dewek bae. Kita gak pada bae butuh, kita gak pada bae pengen ngerasakaken. Aja-aja kanggo toro grangdak ya, rangdandi. Lagi mabok rangdandi maning? Hah? Sengit kita mah. Turung-turung acan wis Kayak terjawab diblebek bae wong takon. ya sengit sih. Oh, dadi masalah kuen, Bu. Masalah sewa tanah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah isu memeneng besetan kubok atau sining sira ora, Bu. Yonggal tahun ganing sira ora sewa kana. Justru kian wis 5 tahun kula kata-katakane, kula ku beli nampan-nampani sewa. Malah kita berpikir aja-aja ning sampean, aja-aja duit entok nang sampean kanggo turu grangdaku. Tapi kita ku asli alim kepubat. Mulane sira wong beriman kudu karena kudungan. Dudu karena jilbaban. Sing rambutnya dak abang gak wong beriman ku. Nyemeng aja suwene kandak kula kebener karo wong wadon. Wis gak, karing aku bae bakal tak campur. Bosong mata bedah. Demi Allah Rasulullah. Demi Allah. Kudu apa bae ngomong. Sing sadar Kang, gage tobat sebab ning akhirat kila kagenai wong sesambat. Wirai wis pada ngluntung sampeanku. Malaikat gak wis muter-muter bae ning bun-bunan. Lah ka eling-elinge lah ka sadar-sadare wadon maning wadon sing digedhekakenku. La ilaha illallah. Enda malaikat muter-muter ning dasi kita gangger sing diwagawa makarya. Bangor. Bisa ngabli kang elan tengah. Nyong iya rabi kita kuca asli Ide. apa saking marada mending Kono wa. pengen mabakat tukaran kung gesekane pikulan kuno kita musring ya keplayu nih bapak lebek. Ya durung bae nyekel kampak sekalian. Bu jari ibu kaya kongkon belajar bener busung bu durung pernah boro-boro tanggap tangan sewa
karo cemrak Arya Setane kedung peramprok isun ki. Temenan. Bosong. Awas. Aja boro busung, lagi wudun sing cilik belara. Ya anune mamu ya saking supaya percaya baik. Jadi bener gini Bu, ibu bisane prengat prengut cengat-cengut ku mikir aku wendrane dipangan kita. Warayako. Alah. Nangis. Anune mayan deleng rampi kita barang tua Jember. Ono Jember nang apa? Iya. Ya iku rai nembrok apa kaya. Mana kah? Wis Bu. Berwerna kah? Lo sekalian. Aja sewot baik. Ih, kone darah tinggi muncul wis awake gembrot iku. Ya ente anak sing gede berganega. Selerane tukang kendang bakal sing gede-gede. Darane beli akeh sing seneng bakal wong gede ku. Aja-aja nuduh kita beli bener ke sirak. Idi, bu temen gak bapane. Ora. Kowe mah bengen. Naka. Jadi bener Bu, durungane teka-tekane sewaku. Bener, bapane wis 5 tahun kini. Lah katakane ki Arya Seta ku. Arya Seta. Oh, Ki Arya Seta mulai kapan kini dua pikiran beli petak Bu? ya Biasanya mah lancar-lancar bae ora Bu. Yang baka anak gejala upama tersendat. Ya bener mah pendahuluan beli tekanin Bantar Jati. Ya laporan beli. Wah ya baka mereka mau didonsok Arya Ya Seta. perlu kuno bapane. Ukurannya tak semblangi kenang Bantar Jati. Disemblang budi kampak sekalian bakal wong beli bener mah. Ya iya, weskin meneng Bu. Ibu ning omah jam yang mendi-mendi ya. Terus priben? Bantar Jati ngoncok Arya Seta. Ukurannya tak tempilingi. Kanggo apa seba tinggal beli karu-karuan. Sampai harapan sindang kasih. Iya. Harap nuntut Nungtut. karo Arya Seta. Ya iya enak temen. Sira sing duwe hak, duwe lahan, sing badok Arya Seta. Toli gambak kenen ki bapane ya. Iya. Singaran wong luru pekaya ku panas perih. Ya iya. Kangelan. Jareng basane endas kanggo sikil, sikil kanggo endas, dilawane mlempat mana. Mlempat mene saking apane coba. Yen wis duwe pekaya, diweknane wong secara cuma-cuma, eman-eman temen sampeanku. Gila-gila. Laki gebli ngerti-ngerti. Oh, golongan pancak ngelbengi durung empere wong kuningan. Saking apane kuwi? Menang pengen duwe pekaya. Ya ningan. Wah, Arya Seta. Harta di Bandar Kuclak. Di sana Bandar Kuclak. Maksudnya bandar politika Pak Arya Seta. Pada karone sing dicucuk cungure. Kok nurut bae. Iya. Aja menyang-menyang, Bu. Wis meneng ape tonggonan omah. Kita beli melu. Aja. Pokok sekalian kita melu. Kone reak sing kangelan ah. Apa sih? Lungane gampang lempoe geding ka. Ya bakal mau ya gendong beli. Beli meneng ah. Meneng ah, Bu. Ya wis. Yang barang rungu kayang konom. Nafsu sepedep-pedep ning Arya Seta. Seta. Nun. Nah ngapa maning? Cemerasa apa sekarang sih semaur kah? Biang nafsu semana sekode gunung sampai perkecat. Ada jeladeni. Lebakin Seta. Dengan. Bokat arep ngejak bon-bonan aja kayak konon carane. Ih, wis mari usum bon-bonanku. Kowe mah dolanane bocah cilik zaman bengen. Bon-bonan sih. Seta. Tak kocok dinakin sila Seta kurang aja. Keguguk sirah. Ya ku kayak konon ku singaran jodoh. Ya artine ka endang wangi ku wong semene mah beli kebuang-buang ora. Tuku wani adol wani, tapi duwe laki pantar kaya kanan. Bagian pantar kaya kanan gak wonge tukmis sirah nang. Bebang enak ka sing nomula kana dosa ka. Ora uman-uman wadon bar pogale iya, doyan wadone iya. Rabi ku beli cukup siji. Ay, sampe sakin gak masih. Kayane mah. Mulane semono kita beli percaya. Nang Yan, titip umah nang. Kita harapan niburi laki. Watir kita mah. Wong kaya kananku. Kang. Awas Kang, ente nana Kang.
duwe kandang jarane kedik kang topet sing duwe kandang jaran dewek minangkane kang bayari ngaturaken matur kesuwun sangit kulane dihormati kang topeng salam kangen maudi kangge kang sarlum kedik kang sarlum dewek sarmi miwartini kedik bos singkong wong suket baju minangkane kang hormati kang sarlum sarmi miwartini kang sarlum wong kang paling eman dewek bos singkong wong suket baju sareng bapak tuane abile kedik wong saking long salam dewek kang bayari mimi adit sing duwe ambrone dewe Astagfirullahaladzim. Sukase kula yayu bakate wis ndelangaken Kajung Sukma ning batin kaya-kayane ku ngenes pisan. Artine uripe Kajung Sukma ora padha karo batu. Akeh tangga batur pada moyo. Ngarane Kajung Sukma kuja kaya krekan. Astagfirullahaladzim. Siapa sih ngomong kuno yayu nyanyem? Beli siji loro wong ngomong kaya kononku. Jare kita mah daripada duwe anak kaya kononku ya kari dipateni bija kanggo apa sih je nyesek-nyesekaken jagat baeku. Aja blenak ya nang ya. Iya mak. Sing sabar lan tunarima nyong bagian kaya kenen gak pada bae Kajung Sukma ciptaan yang pangeran. Toli siraku dinakien dolan ning yayu ku beli menggawe tasukasi. Boten yo. Sengaja Sukesi pengen anjang sono kelawan yayu nyanyem. Yayu nyanyem ki sedina lorokin ki lagi blenak pikir sirah. Blenak pikir. Aryawan yayu kujara manga. Apa maning bakate bengi kaya ngapa ngrasakaken turu laliku. Yuk. Apa sing mantak dari pemikiran sampean yayu? salam kangen kangge kang catin bos tahu wong cilege najan dilali kedikunan agar kelingan tampan awas dadi kemut tangan kang ton gilirane minangkane sareng kang sarlum mimi wartine gede bos singkong wong suket baju acara li sareng bok tuane abil wong lung salam aja Ya Arya awak mawaras anune mayayuku. Tapi pikir yayuku sing ora waras kusira. Apa maning bakate wis ndelangaken ponakanira kah? Kakange Sukma si Jaka Taruna. Bocah kumbu kenang apa? Sengot. Ari tak takoni ora sok semau. Malah sing jawab ku banyu mata bocahku melimbang-limbang. Ji. Banyu matanen drojos bae konon.
Kune awite napa ditakoni sing bener. Bokat pengen tuku klambi anyar kaya batur-baturne Jaka Taruna kabi. Ya lamun gelem ngomong mah bocahku sok sunang siraku pengen apa. Sing aran wong tua makin ki wis dadi kewajiban. Pokat sira pokat pengen duwe klambi bagus sing akeh gambare. Ngomong sun mbu utang bu nyelang. Wis dadi kewajiban ya yuk. Malah meneng bae sira. Ya mbu pokatan kelangan ning bapane mah. Bokat. Aduh, hari kaya kenen kita kudu ngomong apa ya. Wis lagi luru pangan bae ka pribasane ader kita ki uripe wong rangda sepoco. Jare wong sing sengit mengarani kita ku wong melarat ku gendong pejaratan. Tajin gendong apa kana? Bisa jadi ladeni. Ari wong sengit iku tentune beli kurang penganggit be. Ya. Boten kekantun sareng mimi adite kedik sing duwe trambola dewek. Aja lali sareng ayah ramane kedik sing hormati minangkane kanca tim bos tak uci lege. Mamaku Sopiane kedik bos mangga dua wong cilege. Orang lain salawase doa. Jong Sukma, mak arep ngomong sepisan maning karo sira ya nang ya. Ya. Senang sing emah ning emah. Pikader wong tua mung kari siji. Ya, Mak. Aja kaya kakang ira. Sira mak aja ado karo emah ya nang ya. Ya, Mak. Toli ngomong-ngomong Sukma kan wis dewasa. Wis gede, pengen duwe rabi beli nang. Pengen duwe istri beli konon. Pengen duwe pendamping beli. Aja ngomong emang konon sampean mah. Bener kita ngomong Bu. Pengen duwe istri beli konon. Ya wis lamun duwe rabi ya nang ya tulung. Kira-kira sing emah ning Sukma lan emah ning emak. Iya, Mak. Toli luru wadon aja pala pilih nang. Oh, bagian blesak, bagian raja tuaga. Sing penting anak pekayane. Iya, Mak. Punggek jatining peserian nyedang ngasih kaya ngapa. Mas topet minangkane sing dak kandang jaran. Sing dijaluk wong suka selamate kedik. Kang sarlung sar mimi wartini. Bos singkung dewek minangkane wong suket baju kang paling eman sayang. Ora lali sar mamae abil kedik sing duwe long salam. Ajalok ayah ramane kedik minangkane sareng kang cati gati minangkane kang hormati wong cilik kang cati bos tau eman sayang selawase lah kang kuras mitane kedik minangkane sing wilayah dewek ora lali selawase najan ragane angka
Mama Haji Udik calon tua Taman Sari Lelean Budi Nenek Kedik serang Kang Hormati Kang Lura Yoyo Acelok Laleng Ponakane raku ari dijak kandhaning emakku ya mengkono semauraku ya mak ya mak Berarti bocah nurut kuno Yayu. indane bocah ki bisa beli sih ngomong sejene ya makku Nang Sukma, Nun yo. kungan bisa saking sampeane ora sabar. yang caksok serening sirama bibine bukan Jadi langling Kunane angker kelingan Nang Sukma ku pengen tuku klambi anyar beli. Pengen yo, pengen kaya batur kayo. Pengen nganggo sepatu beli. Pengen yo. aja mang sepatu nyong sikile bae mung rong nyari Ai, ana ta indane sepatu rong nyariku ake. Anak mereke sepatu sing cilik, gelatine sing cilik. Kembang kapas sawaki ngeson Kapiran orang ngokole Miminok cincin Acarok lagi Kian Sukma rongokakan mak arep ngomong ya mungkin kan waktune wis salat apa duhur Sukma biasane gawe kena jamu kanggo mak gawe kena los Kok gawe kena jamu ya? iya Mak? gawe kena jamu rasane mak awak wis tua nang Iya mak, kok gawe kena ya mak? ya Jamune apa? Baka Yayu nyanyem baka wayatas peduku. biasane apa kan Biasane Sukma jamu apa? Kong sarlumi kedik minangkane sarmimi wartini Bos singkong dewek Wong suket baju jamune mama pegelinu nang Sukma Blekelingan kuno. oh Lalen mak. Awas kone ngemet rumput-rumputan. jabecane loro Ji, terus ndok bebeke papat dicampur kelawan madu ya Iya mak. aja ditaruhi werirang ya Ini mak. sira mang lakone tak nunggu sira ana werirang pahit. Bos mangga dua Mama kusup yang wong cileke Wong paling ewan saya lagi wingi mancak bocah ke arep tak kubur sunana pirangkilan dedeke Sukma mung ana 2,5 kilan Semene ki. iya tak kilane ku Ya wis mending masih ana ukurane berarti ku. ya mung sing tak bayangaken bocahe semene pekakase sepira sudah Sampean mah los nang mana ya karo Yayu kedik njaluk teh botol ya. Teh botol ya Iya. yune. Anda beli duit. Nggak